Sampeyan damel laki, Pak? Nggih lah, kula damel lagi nggih putune sing rene. Oh, nggih. Kula nyaki lah, kok lampung iki mencari kuwi. Pokoknya orang-orang niku damel lagi ini nggih putune sing rene. Lah niki akine nggak ada cadangan kalih nggih sampean nggih. Nggih niku damel radio, niku lek ngrungokne kuwi melek-melek. Oh, niki radione. Nggih. Nggih. Oh, berarti sien niki kathah, Pak, teng mriki nggih, Pak. Nggih, wong pesisir niku pindah dari tsunami niku 57 KK. Teng mriki niki. Mriko. Oh, sing sebelah mriko pesisir nggih. Sakniki pun telas. Tsunami niku. Oh, gara-gara tsunami terus. Oh, nggih. Jember. 50 tahun nggih. Beh, beh, beh. Mulai 73. Bayu. Juga. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai memasuki jembatan menuju ke hutan ya, teman-teman. Oke. Wih. Eh. Sebelah sana sudah pantai ya, teman. Nah, ini ada rumah. Oh, iya. Ada juga rumah ini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya berada di Siliragung ya, teman-teman. Nah, ini masih di perkampungan yang ramai. Kali ini saya mau mengajak kalian semua menuju di perkampungan terpencil lagi ya, teman-teman, yang berada di tengah hutan. Oke, kali ini saya tidak sendiri, saya bersama Sultan Irsah, berada di belakang ya, teman-teman. Oke, bagaimana keseruannya, bagaimana kondisinya ya, teman-teman. Oke, kita mulai di perkampungan Siliragung ini. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Saya mulai di perkampungan ini ya, teman. Oke, ini jalan terus. Ini masih ramai perkampungannya ya, teman-teman. Oke, saya skip dulu ya, teman-teman. Nanti kalau deket menuju hutannya, nanti kita sambung lagi. Ini belok kanan bak kiri ya. Lurus kayaknya lurus. Nah, ini kita sudah sampai di perkampungan dekat menuju ke hutannya ya, teman-teman. Ini di ladang persawahan warga Siliragung daerah sini. Oke, kita lurus terus. Ini jalannya sudah mulai bebatuan kayak gini ya, teman-teman. Batu makadam yang tanah campur bebatuan, tapi masih cukup enak. Nah, ini jalan menurun ini sedikit. Oke, masih bisa dilalui. Ini apakah benar jalurnya ya? ya teman. Monggo Mas. Nah, ini di depan sana ada warung. Di depan sana ada warung. Ini bapaknya lagi berhenti. Nah, di sini ada warung. Ini masih tata-tata mau buka ya. Nah, ini ada jembatan ya teman-teman. Nah, ini ada posko yang tutup. Nah, ini ada jembatan. Ada warga juga. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai memasuki jembatan menuju ke hutan ya teman-teman. Oke. Wih. Eish. Ah. Mantap. Jalannya kering teman-teman. Jadi cukup enak. Nah, di sana ada jalan, tapi kita mengikuti jalan yang lebar ya teman-teman. Oke, kita lewat belok kiri nih. Jalannya cukup enak ya teman-teman. Nah, ini tidak ada batu sama sekali karena bukan makadam, ini tanah ya. Tapi kalau hujan ini cukup lumayan merepotkan ya teman-teman, karena nantinya itu bisa berlumpur dan sulit sekali dilewati ya teman-teman. Oke, nah, enak sekali, sepi, tidak ada orang yang berkunjung ke sini. Lah, ini ada dua cabang. Nah, saya lewat sini aja dah, sama aja karena jadi satu jalur ya, cuman ada dua cabang gitu. Oke, terus lumayan enak. Wah, ini ada warga. Monggo Pak. Ada rumah pondok-pondokan itu ya. Ada rumah pondok-pondokan, mungkin pondok warga yang bekerja di sini. Wah, itu ada juga, ada pondok juga. Itu ada pondok juga ya teman. Tuh, ada pondok-pondok di sini ya. Pondok-pondok bekerja di kebun di sini ya teman. Oke. Nah, tujuan kita berada di depan sana ya teman. Nah, ini pohon apa ya ini ya? Pohon randu apa pohon apa gitu ya? Saya juga kurang paham ya teman-teman. Oke, kita teruskan, lanjutkan perjalanan. Cukup seru. Nah, ini pepohonan yang cukup rindang. Nah, dan ini kita mulai kelihatan terang ya teman. Kalau di sana tadi cukup rindang, dan kita mulai masuk di pepohonan yang rindang lagi ya teman. Oh, ternyata setelah saya berapa bulan nggak kesini ya, banyak rumah-rumah yang jadi petani-petani seperti ini ada rumah singgah pertama ya teman. Monggo Pak, rumah singgah sementara maksudnya ya. Nah, ini ada tanaman apa ini? Melon ya kalau nggak salah. Seru, banyak aktivitas warga di sini ya teman-teman. Coba Pak, oh, ini ada petani yang bawa kacang itu, warga yang bawa kacang mungkin lagi panen kacang ya teman-teman. Ini kita memasuki pepohonan yang cukup rindang ya teman-teman. Di kanan kiri ini pohonnya cukup besar-besar. Di sana ada jalur, tapi saya lewat sini ya. Nah, ini sepi lagi ya. Ini ada jalur lagi ke sana ya. Jalur lagi ke sana. Ini juga ada jalur lagi ke sana. Tuh. Sudah tidak ada lagi ya. Oh, banyak rumah-rumah yang ini ya teman-teman. Rumah-rumah singgah sementara di hutan ini. Oke, kita teruskan perjalanan. Ini ada banyak pepohonan yang cukup rimbun ya teman-teman. Tapi jalurnya enak teman-teman. Meskipun Tanah ini jalurnya apa ya, kayak padat gitu ya teman-teman, padat banget. Jadi kalau musim panas ini ya enak, nggak licin, nggak apa ya, meskipun kelihatannya banyak pasir, banyak pasir kecil-kecil, tapi ya nggak licin, enak ya teman-teman. Ini nggak ada orang sama sekali. Tadi ada dua orang yang melintas di sini. Nah, oh ini tulisannya, kalau ke sana ada tiga jalur ya, ke sana sama ke sana, dan ini ke sini ya teman-teman. Oke, kita lewat sini. Banyak cabang ya teman-teman, kalau teman-teman lihat tuh banyak cabang untuk menuju ke rumah-rumah ya teman-teman. Oh, di sana ada rumah, satu rumah baru ya teman-teman. Di sana ada dua rumah, ada dua rumah. Di sana juga ada rumah. Kita ke sana dulu ya teman-teman, menuju ke sana, lihat seperti apa kondisi rumahnya. Kalau yang tadi kan itu kan tenda, hanya tenda-tenda rumah singgah ya. Kalau ini ada rumah yang semi permanen, kayak gedek-gedek gitu ya teman-teman. Kita turun ke sini dulu. Ini ada ladang pertaniannya. Oh, banyak semangka di sini teman. Ini tanaman kanan kiri ini tanaman semangka ini teman. Nah. Oh, ini juga rumah ya teman. Nah, ini juga rumah nih. Kalau sebelah sana sudah pantai ya teman. Nah, ini ada rumah. Oh iya, iya. Sana juga rumah ini. Oh, ini rumah singgah untuk petani dan nelayan ini kayaknya. Oke, karena saya penasaran ya teman, jadi saya menuju ke sini. Jadi kayaknya nggak ada orangnya, ke pantai kayaknya itu lagi mancing ya teman. Ini ada mesin penyedot air ya untuk lahan pertanian daerah sini. Jadi pakai sumur ya teman. Nah, aliran sungainya nggak kelihatan masih. Di sini ada perkampungan, kira-kira ada 5 rumah ya teman-teman kalau nggak salah di sini. Ini ada satu, ini dua, tiga, empat, lima ya teman-teman. Pak, nggih. Saking dolan mriki, Pak. Nggih. Bu. Kopi, Bu. Nggih. Oh, nggih, kula yop ning krin. Nggih. Keren. Napa sedeng niki? Nah, lewat mriki mawon. Nggih. Sampean? Oh, alah. Pun pinten tahun mriki sampean, Pak? 50 tahun nggih. Mulai 73. Mulai 73. Nggih. Bayu. Moro sepasang babasan pledes gerajakan mriku. Nggih. Lah kula umur punika panen jagung kok kerasan ning alam. Kayane nggih nelayan ya. Medamel nelayan. Oh, sampean selain tani nelayan. Nggih, teng mriku teng niku boten tani, nelayan. Lah teng mriki? Tani. Oh, tani. Kan celak laut mboten mancing tapi sampean. Boten saged. Boten saged mah. Besar di ini. Nggih. Mriki anu. Jadi gubuke sampean sing pundi, sing niki? Tompokan niku lajeng. Oh, sing tonjok-tonjokan niki. Nggih. Walah. Nggih. Kali sinten sampean, Pak? Piyambak. Oh, kiambakan. Oh, nggih, Bu. Pun pecah kali anak bojone. Oh. Kepeh-kepeh pun boten sambung. Nanteng Jakarta Barat iku sing babon kowe jago, sing jago dikowo babon. Pun omah-omah ya. Nggih, pun anak-anak kula. Pinten yogane, Pak? Kula niki tiga. Oh, tiga sampean nggih. Beh, mulai tahun 73 pun mriki. Bayu. Tapi derek-derek sing teng Muncar ta sik? Ponak-ponakan. Oh, ponakan. Mas, Pak. daluwe pundi? Kulo Muncar. Malah ketemu tiang Muncar pindah nih sederek. Nanti Pak ini, Bu. Oh. Jangan sana. Lah niki tiang pundi mawon, Pak? Niki ngiro-ngiro niki. Silir ni warung niki. Nggih, Silir Agung. Silir niku. Nggih. Terus niki? Kayangan. Nggih, enten tiang sedaya. Boten, niki namung papat niki bekase griyane sama kandang pitik. Oh, mboten enten tiang sing niki bonan. Boten, nggih niki. Oh, sing gede karo. Lah terus niki, Pak. Sing niki? Ya, Sing niki? ini Pak Muri. Pak Muri. Terus mriku Oh. kula terus Pamidi. Niko sing Anyar niku. Anyar niko. Enten tiang nggih. Enten Oh. keluarga niku tiap Nggih. kali. Kula wau liwat mriko enten ngian anu griya kalih nika mriko. Oh. Gedhe nggih. Niku napa niku? Nggih. Pupuk biasa. Nggih, enten tripung-tripung pancing-pancing ulam niku lho. Mancing. Oh, tiang mancing, tapi rumah singgah sementara ngoten nggih. Nggih, Paling namung wong luwih. Oh, sing Sing mancing. Pak Yo berarti. Oh, Pak Yo. Pak Yo. Pak yo nggih mriko. Len. Enten Niki seret mriki medun cedeke celake napa? Dakelani. Nggih. Gadane padi. Oh, tapi lek dalu mboten dipanggeni nggih. Mboten. Nggih. Cuman medamel tok ngoten. Nggih, tapi lek Semua nih. Nggih, semongkoan niku. Nggih. Wayah panen wayah Panggene enten kileng. Oh, nggih nggih. Pak Yo teng ngandhape Gendogo ngoten enten Kidul Bupati. pesisir. Nggih. Kok panggone niku. Nggih nggih. Jadi iki berarti kampungan iki mulai tahun 73 pun enten nih. Sampean sing babat, Pak. Nggih, mboten kula tiyang kathah, kula niki Oh, napa ngaran. Bene. Kelompok. Oh, kelompok nggih. Wah, Oh, kathah ya. berarti sien niki kathah, Pak, ten mriki griya, Pak. Nggih, wong pesisir niku pindah dereng tsunami niku 57 KK. Ten mriki niki. Mriko. Oh, sing sebelah mriko pesisir nggih. Pesisir. Sakniki pun telas. Tsunami niku. Oh, gara-gara tsunami terus. Kalau teng desa. Oh, nggih. Kalian terus sing teng Jember langsung teng Jember wedi. Nggih. Oh, barengane tsunami pancer niku nggih, Pak. Lah, nggih. Oh, niki kenging ngimbase masalah. Mriko sing pesisir. Nggih. Niki mboten. Oh, ten mriki mboten nggih. Mboten. Oh, nggih. Namung jarak sing pantai sekitar 100 meter mboten enten. Nggih. 50 meter. Niku tsunami niku lek mboten salah tahun 8 pinten ngoten lho. 8 88 apa 89 ngoten nggih. 94. Oh, 94 nggih. Oh, nggih leres. 94. Kula niki paham. Tasih anu sampean nggih memori ini. Nggih. Dan wis usiane pun jempol. Ah, nggih. Tapi tasih seger lho sampean, Pak, sehatnya. Nggih. Paring asmi sinten sampean, Pak? Kula Paeto. Python. Nggih. Python. Paeto. Pak Ito. Nggih. Jadi pun namung niku Pak Eto, Paeto. Pak Ito nggih. Nggih. Kiambak. Kiambak. Tahun 90 pun kiambak. Ki ambak mriku. Nggih masak dhewe. Nggih ngenten iki. Nggih ngenten iki. Pun boten sampung kalih. Saniki nandur apa niku, Pak? Boten nandur. Tenagane pun boten utuh. Oh. Iki diopeni putune aku mriki terang. Oh, dadi sambang mriki kadang ngoten nggih. Putu temu gede. Putu temu gede. Nggih. Nah, ini ada warga yang lewat. Udah damel napa lanjaran niku paling nggih, Pak. Ini ata-ata pager. Oh, nggih griya. Ata pager kandang. Nggih. Niku darah los. Jadi kali kunci Nggih. Sampai enak. Gedang sama melakukan pedang. Ora iso beda nang kuwi kalau manggul enggak. Oh, ini kalau kita kunci, buku kunci. Tungrejo Kosgoro. Tanda. Mboten, Pak, kula nggih celahe nggih daerah mriko iwak-iwak niku. Oh, Pabrik-pabrik niku. oh teng pabrik niku. Nggih. Bloke Kacimata lah. Nggih daerah mriko, Pon. Kula Cedhek nih. Kacimata. Sampean. Oh, alah nggih cedhek nggih tangga sakjane, Pak. Oh, daerah Pertelon sampean. Anu, sampah Nggih daerah mriko nggih. Sampangan. Nggih. masjid. Mboten sampai. Pokoknya wis daerah saplik klipakan mriko, Pak. Teng pabrik niku. Nggih. Wong kula niki wong sapa niki teng mriku pabrik. NP Samido sampe Maya. Nggih. Kaliana kilene pelabuhan. Nggih. Yang ini jaya gedangnya. Kering kula tak nganu Pak mriki Pak. Kering. Jadi kondisinya seperti ini ya teman-teman. Male teng lere gubuk niku kengenten. Napa niku sinyal? Oh, nggih. Jadi angel nggih mriki sinyal nggih. Nah, ini dia warung dan ini rumah-rumahnya ya teman-teman. Rumah 1, 2, nggih. Oh, ini ada panen pisang ya teman-teman. Dan rumahnya Bapak Paito itu tadi ini ya teman-teman, mau roboh kayaknya ini. Kondisinya mau roboh. Tinggal seorang diri di tengah hutan yang cuma isinya 5 rumah ya teman-teman. Nah, kondisinya seperti ini ya. Jadi tinggal seorang diri. Kondisinya sudah mau roboh. Ini kalau teman-teman mau lihat, atapnya sudah mau tuh, pojok-pojok kayu seperti itu. Nah, di situ ada juga rumah ya. Jadi seperti ini ya teman-teman kondisinya di perkampungan daerah sini. Ini ada teman saya nih lagi Sultan Irsah yang lagi ngevlog bareng sama saya teman-teman. Oke, seperti ini kondisinya. Nah, ini warga yang beraktivitas di daerah sini ya teman-teman. Ajenge teng Sabin, Pak. Ajenge teng Sabin ngarit. Oh nggih. Wis atas sabine, Pak. Oh, wedhus. Oh nggih. Niki nggih wedhus pindah. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih. Oh, niki sampean damel laki, Pak? Nggih, lampune damel aki, nggih putune sing ngrenane, Mas. Oh, nggih. Kita golekne aki, Mbah. Engko lampune iki ben nang tarik ben suwi. Sampai engko arang-arang iki anyar. Niku damel radione nggih putune sing ngrenane. Lah niki akine nggak ada cadangan kali nggih sampean nggih. Nggih niku damel radio. Niku lek ngrungokne bengi melek-melek. Oh, niki radione. Nggih. Masalah. Niku Niki turone. Tempat turone sampean. Nggih. Oh, enten rendone ngeten iki kesane mboten enten napa? Nyamuk. Nyamuke. Iki selambung iki. Ki ambakan ngeten iki, Pak, sampean, Pak. Nggih, lah niku. Masya Allah. Niku sing peduli kasih ke Niki. istrimu. Oh, nggih. Niki nggih diwarisi kasur-kasur niki. Bantale Nggih. Ngeten iki. Nah, niki pawone. Nggih, lah niku sampean supaya pawone niku. Ah, niki pawone. Padang nggih sampean ya. Nggih. Oh, enten luwengi niki nggih. Nggih. Niku lagi mantun masak-masak niku. Nggih. Nah, niki cuwek. Gendok lawuhe sing ngeteri putune, Mas. Oh, niki nembe masak sampean. Pun Oh, niki. Niku blendrange sing dhewe pun mboten. Oh, sampean nget malih. Mboten, pun 3 dina niku. Oh, 3 dina. Niki pun ganti niki keluarga mriki niki segone. Niku. Ah, ngeten niki. Oh, damel kemarang ngoten niku nggih. Nggih, ngetem niku niki lawu-lawane diteri. Nggih. Putune wau. Nggih. Kopi napa niku sejuk. Pun mriku sedia niki. Nggih, Lah niki napa niki, Pak? Ten mriki niki. Kumbalan, Mas. Oh, niki lek sampean ajenge teng pundi-pundi sepeda niki. Ngecesake nggih nama ungklike niku. Niki nggih, Dan niki gombal-gombal niki nggih. Niki gombalane teng mriki sing resi-resi. Oh, niki gombalan resi sampean mriki. Sarunge-sarunge. Beh, enten kerise barang niki sampean. Ampun ampun ini. Oh, ngoten nggih. Barang siji di rumah niku. Niku sing jenenge jimat nggih, siji sing di rumah nggih. Lah tenan niki. Walah, Mustika rowo mustika niku. Enten. Niki rowo biru. Nggih, biru. Ta. Masalah nggih. Mustika rowo biru. Walah. Iya, danyane kene. Mboten kula tau gawe. Nggih. Niki kadang nggih tarung kalih sing niku. Nggih. Niki pun sesek to, Mas. Nggih. Sesek ngeten niki. Nggih. Niki moro-moro mengoni kan Oh. pola niku. Nggih. Mriki, Pak, sampean. Niki pun Oh, kula terangi, Mas. Ngene lho, Mas. Tapi anu, Pak, nggih, hawane sejuk teng mriki. Nggih, mulane iki disenengi putu-putu. Lah nggih. Maksudnya tempate iki Nggih. cangkruk po enak, kok ngajenge langsung hutan sedanten. Nggih. Hutan nih. Tanaman 91, Mas. Mau sing mendekani nggih kula. Mulai tahun pinten sampean niku, Pak? Teng mriki wau? Teng mriki 91. 91. Gubuk niki. Niki ngentosi pun bekase teh wong. Oh, bekas tiyang. Nggih. Kula nggih ini wonge balik ning desa. Lah niki nganggur kula gentosi. Genten ono ae, Mbah. Ya wis piro? 1000 bayaran pindho. Kula tasih rasa-rasaan, rotokan. Lah ngladeni wong nandur lombok niku golek lanjaran. Dongkring niku nggawa 200, 250 niku per satu niku 25.000. Niku kula nyangi sampai nggih namine kelompok Mujiono niku sampai butuh 10.000, 6.000 lancaran. Ngoten iki. Gayane tasih rusun. Wah. Kulo jagi, Mas, mulane ben awet putune kula ngendangi masalah pola makan niku kula jaga. Ben awet dadi. Umure sampean pinten, Pak? Nggih 48, Pak. Kelahiran. 48. Nggih 47. 70 lebih nih. Nggih 48. Nggih 75 76. 76. Nggih namung lek mlaku adoh sithik ngono wis mengken. Nggih. Masih. Niki memang damel cangkruan Pak teng mriki. Nggih. Oh, memang disediani. Ning jero sumu awan ngeten iki. Wong peduli kasih niku relawan niku nggih kadang jam 09.00. Ngriki. Nggih lanang wedok. Ini sing damel sinten? Kula jam. Oh, berarti saged nukang bareng ya? Nggih, nukangi nggih ngenten iki pokoke tak paku niku rasane. Oh, enak iki. Nyisih kumbalan niku nggih damel dhewe niku. Anu lho Mas, kula teng rela. Jenenge gombalan numpuk adae kerdus ngene lho Mas. Wis bosok kerduse wis morat-marit. Sesuk tak gawane Mbah, dugi tiyang 5. Nggih. Nggawane kok tripek niki kayu-kayune susune. Kula pakoni, pakune digawani grendele benek. Tapi lah anu hewan-hewan buas niku Pak. Nggih. Mboten enten liwat mriki. Mboten. Macan-macan ngono. Mboten enten. Tapi lek napa Pak? Nek kados monyet ten tasih enten. Nggih, bentuk monyet niku tasih. Babi ngoten enten. Nggih. Tasih sampe saya nggih mangani jagung. Oh, mangani jagung. Nggih. Lek niki napa ta Pak? Niki wit napa ta Pak? Mauni. Mauni nggih. Nggih. Oh, memang tanduran niku Pak? Nggih, perhutani. Perhutani. Oh, mengke lek wis anu diketok ngoten. Nggih, pun umur. Oh, lek pun umur diketok. Nek ceritane perhutani ukuran umur kayu tekane perhutani. Lek rimba ngenten iki 35 tahun ditebang. Habis itu diproduksi. Nggih. Terus lek jati 53 tahun dipotong nanti ditanami lagi. Ditanami lagi. 53 tahun saumure wong. Nggih. Ngoten niku. Mulane niki PS niku diumurne 35 tahun niki. Nggih. Alhamdulillah. Tapi nek sing niku tasik anyar Pak nggih. Nggih, tasik 6 bulan. Oh, tasik baru 6 bulan. Nggih. Niku nggih gadah omah, gadah papan teng blok 8 ya. Napa Pak? Nek beto material ngriki berarti damel motor nggih? Gledekan, Mas. Oh, damel gledekan. Gledekan. Oh, gledekan digeret pakai tenaga manusia ngoten nggih. Disurung ngoten. Sepeda motor. Oh, diseret damel sepeda motor. Oh, ngoten nggih nggih. Kados tiyang golek ramban ngoten. Lah nggih. Kan mobil kan mboten saged to Pak ngriki? Oh, mboten. Nggih. Nggih gledake niku teng sempit damel ngoten niku ben wong perutani Mas. Engko lek dibangun apik. Wah, payune metu. Nggih, nggih mlebu metu wong. Yo pura pinteran malinge karo penjaga. Oh, memang sengaja nggih dibuat sak gantung. Sak gantung gitu. Nggih. Soalnya kalau dipakai mobil bisa masuk, habis anu nggih. Habis mboten kumanan perutan. Lah nggih. Sepi Pak nggih lek jam sak menten. Nggih. Medamel sedanten nggih. Oh, ngiyop-ngiyop ngoten. Nggih. Oh, medamel sedanten. Nek kula nggih pangkat teng griya ngeten iki Mas. Nggih, nggih. Niku bloke Mas Didi niku sing maksud kula bisane peduli kasih relawan. Kadang ben sebulan pisan ngeteri sembako Mas. Oh, teng mriki jenengan sebulan sekali dapat sembako nggih. Kadang teng desa niku berase. Nggih, nggih, nggih. Jadi mboten nyungkur cangkem sitok. Kantan. Dewi ini ku keng sanggar. Ini sembako. Lek makhluk halus ngoten niku kewadah mriki Pak. Nggih, mboten kathah nggih enten. Sok lewat. Niku niki kan tunggake kayu kepuh niki. Niki kathah sing di semerpi. Tapi gramahan kaya akik ngoten niku. Kadang Mas kula niku anyar dadi sok dipanggi kaya petore mobil ngoten lampu teng mburi omahe. Teng metro. Atau apa, Mbak? Ini mereka ganggu dan wae kalau teman-teman oh, Mbak, ngoten niku yang kula nuturi tok teng arane. Cuman sing tenang, aku niatene kene boro megawe, gak ganggu gawe. Ini kono alami dhewe. Di alam dhewe. Oke, sampai di sini videonya ya, teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, share kalau menurut kalian bermanfaat ya, teman-teman. Oke, saya doakan mudah-mudahan teman-teman dipermudah urusannya, diperlancar rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.